Wata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Kang kula hormati para alim, para ulama, sepuh bini sepuh, kang tansah kula hormati jamaah hakiyah wa jadabiyah. Sepindah monggo kita ngrasa puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten majelis punika kanthi keadaan sehat walafiat, sehat dohir, sehat batin, biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat sarta salam kita katujuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula lan panjenengan sedaya dipun akui dados umatipun lan benjang pikantuk syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah ingkang kula hormati, niki enten ditibake kahriyen dik kagem Ibu Sumarlin Banyuanyar kalih kagem tuan rumah Pak Yit, mugi cepet sembuh nembe dawah, tangane sakit. Kalih Mbak Risma Pratiwi niki kersane ndang wangsul ilang niki. Kersane ndang wangsul, wis mugi-mugi dijabe kalih Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Iki nutup ning ngaji ini sing kala wingi. Kala wingi nane dhewe kudu ngaji kula. An Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu. Niki saking Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Fi qoulihi ta'ala, ing dalem dawuhe Gusti Allah Ta'ala. Berarti napa dawuhe Allah Ta'ala? Berarti Al-Qur'an. Dawuhe pripun dawuhe Gusti Allah? Zuharal fasadu fil barri wal bahri. Artinya doharo wis jelas, wis tampak, wis muncul apa al-fasadu kerusakan fil barri ing dalem daratan wal bahri lan segara. Jadi mriki dawuhe Gusti Allah, pirang-pirang daratan sing rusak, pirang-pirang lautan sing rusak. Pikirane awake dhewe daratan rusak iku piye? Mosok gununge mbledos, mosok tandurane ditebangi, malih longsor. Ya niku lek tenggene daratan. Lah lek tenggene lautan, oh paling kena pencemparan banyune. Oh paling laute sak. Niku tafsirane piyambak. Tapi dateng mriki Sayyidina Abu Bakar gadah tafsiran piyambak. Fi tafsiri dzalik, al-birru utawi kebagusan, al-barru utawi daratan, dua hiya daratan iku al-lisanu lisan, wal bahru lan utawi segara, huwa hiya segara iku al-qalbu ati. Dateng mriki Sayyidina Abu Bakar jelasaken nafsiri dawuh Gusti Allah, zuharul fasadu fil barri wal bahri.
Dadi piyambake nafsiri lek daratan iku padha karo lisan. Terus segara iku padha karo ati. Lho piye? Kok diibaratno daratan iku kaya lisan. Padahal kula niku ningali jamaah akiyah wan jadabiyah. Lambene niku nggih mboten rusak. Ya ora enek sing lambene sak piring-piring ya ora enek. Kabeh lambene ya apik. Gak enek sing memprengen, wis pokoke apik. Lho, sak kalo ya ora enek lambene. Mosok enten lambene sak kalo. Lah niku pripun rusake lambe niku? Lah niku lek tenggene lisan. Lek saniki tenggene ati, rusake ati niku pripun? Mosok lara jantung. Mosok atine enek cacinge ngoten nika. Nah, niku dijelasaken tenggene tafsirane Abu Bakar, fa idza fasada mongko ing dalem nalikane rusak apa al-lisanu lisan bisabbi kelawan miso masalan umpamane. Dadi enek wong muni matamu, jomblomu, cangkemmu, apa nek? Jomblomu, apa nek? Lho. Cangkeme niku utuh, tapi sing metu rusak. Lho niku lho sing napa lek ngarani ditafsiri kalih Sayyidina Abu Bakar. Diibarate lisan rusak niku mergo ora lisane niku sing elek, tapi sing metu teko lisan teko lambe niku sing elek. Lah lek enten wong tiyang ngoten niku terus pripun? Enek wong omongane elek niku terus pripun? Gaene misuh-misuh. Bakat mongko nangis alaihi ing atase lisan apa an-nufusu pira-pira awak-awakan. Ai al ashkhas min bani Adam. Dadi lek enek tiyang omongane elek penggane misuh niku ditangisi karo tanggane. Ya Allah, wong iki anteng tapi omongane kok elek gaene misuhan. Tangga teparuh sing nangis. Ketoke wonge ayu tapi lek nesu mengkerik sing lanang diderong-derong. Nah, berarti niku rusak lisane. Jadi rusane niku awake dhewe ngomong niku perkara sing niku lisan. Lek rusak menungso liyane tangga teparuh susah, tangga teparuh nangis. Apa maneh wonge elek, wis elek misuhan pisan, omongane ora menak, gaene ning ati manasne. Niku tambah saya nemen tanggane lek nangis. Wis rupane elek, omongane ora genah pisan. Tambah ngelus dodo niku. Terus wa idza fasada al-qalbu. Lan ing dalem nalikane rusak apa al-qalbu, lek atine rusak niku pripun? Lek atine rusak niku beriyai masalah kelawan riya. Oh, awakmu lek kene aku, awakmu ora bakalan iso mangan. Awakmu lek kene aku ora iso awakmu nyambut gawe golek duit. Dadi ngegum-ngegumno, ngunjuk-ngunjukno awake dhewe.
awake dhewe niku riya. Lah lek enten tiyang kok gadah penyakit riya, atine kena penyakit riya, bakat mongko nangis alaihi ing atase ati sapa al malaikatu malaikat. Sing nangis dudu menungso maneh, tapi sing nangis para malaikat. Niki dawuhe Sayyidina Abu Bakar. Kapan niko pernah dijelasaken Sayyidina Umar niku lho pinter, gak enek apa-apane tinimbang Sayyidina Abu Bakar. Pemaneh niki sing dawuh Sayyidina Abu Bakar. Terus kila dan dawahake al hikmatu fi anna lisan wahid tambihun lil abdi fi annahu la yambaghi anna yatakallama illa fima yuhimmuhu wa fi khairin. Niki enten dawuhe ulama malih faedah lisan niku dados ken nutur perkara sing sae. Awake dhewe meneng-meneng ngeten niki maca zikir, maca la ilaha illallah. Dadi ora jagongan ning pinggire wong gedebu, saya karokan kedul. Kadang ngomong sampe ngepir sampe menir ning bagasi koyah. Karwane dadi satpam ngono leh bayaran. Nggih to? Utawa yang mulih-mulih kono karek ngeloni bojo lek penak. Nah, ing pinggir embong koyah ora enek entek. Dateng mriki dijelasaken awake dhewe diparingi lisan siji kon nutur perkara sing sae wa fi khairin uga ana liyane. Wakila li anna lisan adz-dzakiru bi kulli lughah kana dzikruhu lil madhkur wahid wa huwa Allah taala. Nah, awake dhewe niki enten ulama malih kil wakilan niku dawe ulama, tapi ulamae mboten purun disebutaken namine. Dados ulama niku dawuh malih, awake dhewe kudu percaya niki dawe ulama. Awake dhewe ndelok TV sinetron nek percaya, mosok kalih dawe ulama mboten percaya. Dados mriki dijelasaken awake dhewe diparingi lisan niku ken dzikir Allah. Jadi ambekane metu Allah, ambekane mlebu Allah. Gak ono liyane. Jadi kalau sampean pas lewat gone tanggane yuk gak mampir yuk, gak. Wis ngono tinggal ngalih. Yuk gak mampir yuk. Oh iya sik nek kono saampirane ora karuan. Biasane wong wedok ngoten niku. Blonjo mek Lombok tok ning ngene bakul letek tapi nek sak jam. Tibake cerita ngalor ngidul ngetan ngulon. Tukune mek Lombok 1000. Tapi koyahe pirang-pirang kilo momo didawakne dijeber lho. Lah napa Gusti Allah niku nyiptakno lisan niku namung setunggal, benten kalih anggota lintune. Masuk neng kene enek sing duwe lambe loruan mboten enten. Lambene panggah siji. Bentuke ya kaya ngene iki lho. Dadi bentuke ya ngene iki dike ngomong Allah niku nggih penak. Jajal sampean lek duwe wedhus kongkon muni Allah lek ra gelem. Lambene gak padha. Pamane sampean duwe sapi jajal kon muni Allah. Moh. Mamang moh banget.
Makane awake dhewe diparingi ngeten niki, paringi lesan kados ngeten niki, awake dhewe nggih disyukuri dike nyebut asmane Gusti Allah. Wa kadzalika alqalbu, semono uga kaya lesan ya iku ati. Ati iku lek iso dike nutur Allah ngeten niki biasane tiang-tiang torekoh. Ketoke meneng koyah jagongan tapi atine Allah. Dadi gak padha, gak iso awake dhewe delok niku. Wis lek angel sing penting lambene muni Allah. Wis apik sapi-api menungso daripada gak blas kan ngono to. Daripada miso hae sing didawakne. Nggarai lambene rusak. Nah, beda Gusti Allah niku nyiptakno antarane lambe kalih anggota lintune. Anggota lintune niku diciptakne loro-loro. Bi khilafi nahwil ain wal udun. Bi khilafi nahwil aini wal uduni. Kelawan bedani sepadane mata wal uduni lan kuping. Fa innahu yata'addadu, kena dihitung. Mripat pinten? Siji. Badhe ajal. Mripate loro. Kupinge pinten? Kupinge loro. Nyapa kuping kok kalih napa? Kok kiwa tengen kupinge niku? Ben stereo. Dadi krungu son kok ana krungu, kok sebelah ya krungu. Malah kene stereone ya gak penak ngrungokne niku. Mripate nggih loro. Wis sepeda motor barang saiki duwe rating iki jare kuping ngritinge loro. Motor saiki ya lampune loro. Terus kilali annal hajat ila sam'i wal basari iku aktsaru minal hajati ilal kalam. Mergo Gusti Allah nyiptakne pengrungon niku kalih, mripat niku kalih, hajate ngrungokno kalih nyawang niku luwih kathah tinimbang ngomong. Jadi kebutuhane niku luwih akeh daripada lambe. Ana wong apa lek ngarani wuta tapi kupinge krungu ya gak eruh karo gambar. Enek wong gak wuta kupinge ora krungu tapi lambene memprengen ra iso ngomong. Jek iso diakali sampean delok warta berita ngono kae ning pojokan enek ngene-ngene ngono kae. Lho, enek bahasane wong bisu. Niku mergane kebutuhane tangan, kebutuhane mripat kalih pengrungu niku langkung kathah. Terus wa inna ma syubbiha al qalbu bil bahri. Terus dawe Sayyidina Abu Bakar niki ati kok diserupakne kalih lautan niku pripun? Dadi enten istilah piye kae? Kalau kail panjang sejengkal, jangan kau duga dalamnya lautan. Dadi awake dhewe iki aja nduga jerone ati. Panase srengenge sing nyangga wong akeh, panase ati. Lho. Aja mbok kira arek wedok iku guyang-guyung nyawang awakmu iku sir. Gak ngerti arep neket awakmu. Aja sampai awake dhewe iki ora iso nduga daleme
dame ati. Nah, dibarakne kalih lautan liku wau lihit dadi ongkihi krana bangete jerone ati. Dadi ati niku kalih mata niku beda. Mata niku nyawang paling gak-gake pandangan 5 kilo 6 kilo wis gak ketok. Pemeneh geling-gelingan wit utawa bangunan wis ora ketok. Tapi lek ati lho malep wis tekan Surabaya. Kontek-kontek Surabaya teko ati niku. Niku lho saking jerone ati. Mulakno tiang-tiang rumiyin ulama-ulama riyen niku gak sah gawe WA, gak sah gawe Sherlock Google Map. Jadi khusus meneng ngeten mawon wis omong-omongan kalih sing tenggene Surabaya. Dadi wis kontak atine niku tiang rumiyin niku. Wali-wali riyen. Mulai saiki lek gak dipoto, selfie, kirim video, Sherlock ya gak ero. Saiki waline do wali murid ya. Kakean anak, kakean bojo. Terus wattisai lan jembare ati. Nah, dibarakne bahar niki wau jerune ya jembare lautan. Ati lek ciut kena masalah didik gampang muring. Aku ra iso bales saiki kapan-kapan kowe tak wales. Ngono cek timbui pangeran padha sijine padha-padha mangan segone awake dhewe. Titen ana sesuk. Niku atine ciut. Tapi lek atine jembar, alah musuhku duduk kowe lele, musuh kowe setan. Loh, dadi masalah niku koyok nyelempit. Oga ana mbekas tenggene ati. Dadi umpama awake dhewe niku gelas sampean paringi uyah sak sendok piye rasane? Asin apa legi apa tawar? Asin. Tapi njajal sampean waduk utawa sumber sampean cemplungi uyah sak sendok asin apa mboten? Jelas mboten. Lah niku lho bedane ati jembar kalih ciut. Dadi ati ciut kemau diibaratno gelas, atine sing jembar diibaratno kalih sumber. Dadi sumber nika wau ageng enek masalah uyah nika diibaratno masalah tenggene banyune ya ora asin. Tapi lek gelas sampan kei sak sendok dadine wis asin. Dadi lek wis asin ngono kuwi wis ning ati ya ora penak, hawane kemrungsung kudu mbacok wong. Lek jarene Pak Cung kudu mangan wong sedina. Nah. Dadi muga-muga awake dhewe sedaya sing teng mriki atine diparingi padhang kalih Gusti Allah. Pemaneh awake dhewe sregep turun melok ngaos teng pundi kemawon, kados teng mriki jenengan tumut ngaos rutiniyah akiyah wajadabiyah niku saged madangaken ati. Mergane kapan nika nate kula jelasaken lek ati gak tau digawe ngrungokno ngaji, digawe ngrungokno pituture kiai, atine iku suwe-suwe tambah atos. Tapi alhamdulillah kula ningali panjenengan sedaya niku atine insyaallah dipun paringi padhang kalih Gusti Allah. Mugi-mugi
Napa ingkang kita lampahi wonten dalu punika sesarengan hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Dados sababiyah kula lan panjenengan anggadhahi rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah, putra putri ingkang sholih lan sholihah. Rezekine dipun paringi barokah, nyambut damele dipun paringi lancar. Napa mawon masalahe cepet-cepet diudari kalih Gusti Allah. Sing gadah utang mugi-mugi enggal pinaringan lunas. Sing durung oleh bojo, oleh jodoh, mugi-mugi pikantuk jodone, nanggepake jodone. Kados wingi kula nggih mantun nglamaraken lare akik, musuh lare akik. Alhamdulillah paringi barokah. Kalau wingi malam minggu, pun sampean ki diundang kabeh, palingo tapi. Pun untuk rutinan ngajeng benjing malam Sabtu tenggene banyu anyar. Kiratan sing kilene sing ratane kala wingi tenggene banyu anyar. Jenengan lek ngaos nggih diusahane dibeton apa jenenge kloso piyambak. Saken mengke umpami panitia kekirangan kloso jenengan kan saged jeber piyambak. Iso jeber karo bojone mbuh nggo nang isor ruwit, mbuh nggo nang ndi kan ya malah aman ta. Awas pokoknya bojo bojone wong liya. Pun ageng kula pribadi kok pilih kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa kula suwun Bapak Udin.